bodo kupat gawe kupat. Sesuk kuwi bodo kupat cah. Lah iki ceritane gawe kupat. Kita bener 5-5. Yes. Nah, kayak gitu gawe ada. Padha wae. Iki lho tangane, ora jaduk tangane. Masalah iki. Ini terakhir gue ini dhewe gak iso kok. Jaduk kowe. Ora jaduk tangane. Ngene sih. Aja no video, aku mau video. Janji. Kemudian udah pasti soal bos ini juga jadi acuan tersendiri. Apa tandur? Sidik ya, Pak. Ora kaya wong baru. Ora kaya wong formas tapi ora bisa. Nang balik kira. Ya awet kuwi. Bilang warna wae. Berarti. Apa? Akhir. Kira yo nganu se dan sak suwi dulu teko. Janji se kok jagonge keri ngono. Masalah enggak? Masalah. Gonku ora ono, Jen. Gonku gas. Oh, plastik apa gas? Dok bengi. Barungan tapi Irjo. Jeruwat re dok bengi. Lah duwe urung ana panggunge jajan ndik tak engkop bengi ta. Iki jodok tak e. Panggunge jajan ndik aja ndep peprek kok. Lah mas aku mau ibu muni mbok ora soalnya. Ora muni kata ora dong. Saake sing mantu nduk iki. Anu iki cilik Musa. Tutar. Padahal kayak iso gawe Aku selepenem kok ben aku pelacitinan kok iki. Iki lho. Aku nyewek mari nganu gak gitu. Duit-duit Ya engko. saiki nek plewu muda ya ben bodo aja. Ya engko. Yo ini cukup muda nih. Bener iki. Yen aku suruh bayar. HP sing nukokno sapa? HP sing nukokno sapa? Bibi sing bayar sapa? Kayak cukur ya muda. Khusus edisi lebaran. Coba tak. Tangane. Aku lali ya, aku Tangan tengen. ngene. Dhuwur sih. Siji cekel siji sih. Ngene. Tengen. Nek tengen. Kiwa. Sina sik. Yo, Puter enggak. mentak ngene padha. Bisa. Ping 3. Gak aja sing kenceng ning. Sore urusan. Bisa. Yes. Era. Eh, Kiwa ya padha. Tengan Tengen deh. Malik gini bisa. Balik ngisor. ngerti ini. Ngerti aku ngerti, dok kira gak ngerti. Padha muda. lah rapakane Itu ngono. mau. Lho, jan aku iso Bener, pernah piye? kok gak iso Ini ngene. no, Dewe apa iso? Iso. Nah. Padha. Dhuwur. Nah, dhuwur. Era. Gitu dhewe iki. Bener ora? Ah, ya bener. Ya apa? Gitu dhewe iki apa? Kira. Ngajari Kanan botem. dhuwure. Dhuwur. Bener. Sing tengen nduk dhuwure. Ki sing tengen kok ana dhuwure. Dhuwur ngene ra? Dhuwur ngene ra? Nah, Dilebokno ngono? dhuwure ini kan tumpukno dhuwure. Ah, kan dhuwure ra? Lebok nang ngisore. Lebok nang ngisoremu gede. Pisanan dhuwur. Dhuwur lebokno iki dhuwur ngene lho. Oh iya. Dhuwur, Eh. ngisor. Terus busuk nang ngene. Ngono kok. Sing ki busuk nang. Dah, aku bingung. Ngisor. Nang lebokno piye mong lebokno iki? Iki cekel ngene lho. Nah, Ora, bener wis. Bukan gua ape ono bayaran neh. Mumpul-mumpul.
Kamu tumpukno dhuwure. Dur kene. Nah, dhuwure ngene ra ngejeng iki. Sing ngene. Terus iki gending ngisore. Sing tengahmu to. Sangki. Nah, yang tengah iku ngisore. Lu nang ngene. Nah, Di spirit ngene mlebu. ngisore. Ra. Jajan durune ra. Nah. Terus Terus iki cekel ngene. ngene. Oh, wong kuwi nggowo gamis, gamis. Nggo klambi ngono kok ngene aku. Kok ngene lho. Nak kowe bendino. Nah, Sesuk leh nggo kowe we. Nah, Kono. Kene. kino sing dinduk lebokno mau. Tak kan iki. salah. Salah. Salah sekolah dedel. Ora. Dewe umum bingino yo. Sik ta. Tangane ngawis benerin begini ra. Iki wis ngene. Iki sing cekel ngene. Ya padha tak tekel. Merah. Wih, Dhuwur. sana di ruwek ya aku Dhuwur lho iki tumpang dhuwur. Dhuwur kene. Ra. Ya sik. Betes Ki terus sing iki pucuk iki to. Kira, pucuk kira. Nah, busuk sore. Ini sore ini ra. Deret. Bener ra. Ngene ra. Hmm. Belok ngene lho iso. Oh, ora bener lho kudune. mesti ra pengen Lah ora dadi. Ora dadi wi. Kudune bengkel ngono ae. Lah wis ora iso pengen. Sore aku sore, kurang ngene. Kudune bengkel ngono. Oh. Terus sing tuwa, sing tuwa. Cekak ya ora iso. Mas Bimo, bener ra? Konser. Konser ae. Ya, sik. Latihan iki. Yo mana kan teman ya Allah. Seblak iki mesti. Ibu ini. Sore dhuwur ki, sore dhuwur. Ya itu kedawan no. Nah, sekarang sapa iki? Cah, nggo dulu deh. Nah, Si loro telu, wes sing telu. Padahal apa tak jiwa mandek. Nduk di. Kari ndok sing dulu apa tak jiwa yang memang mandek. Iso telu. Dompet. Nduk apa? Terus mene. Bene. Mangewu. Ini jadi apa kak? Kak. Ana ada karo si orang tak. sing pucuk iki cekel dhuwur ngene. Pol. Tumpangan dhuwure. Bangun dhuwur sak meceng. Ngene ra. Ngene bener ra. Ketemu barbar ya. Besok nang sore. Sering sore ngene. Iki kan bekal no, ngelokno cek ping anu. Iya, bengelok iki. Kira cici Kira sing cici. iki besok no. Iki besok nene. Kino besok ning ngurane kuwi no. Ngene. Nah. Merah. Hmm. Tanganmu iki ganti. Ngene. Ngene sik, cono sik. Nah, besok no iki. Kali iki kan jeloro no. Di loro iki. Jeloro. Eh. Merah. No. Di sore. Bener ngene ra? Nah, yo, di Sore. sore. Gak ono sore mesti. Kino Ya. di sore. Ngene Joko sing ngene. Terus dhuwure kae. Kira terus. Kuwi kono dhuwure. Kan dhuwur mesti. Nah, ngono. Oke. Oh. Oke. Terus bisa nang kene. Dhuwur terus besok no. Iki no bisa nang kene. Jangan dhuwur no. Ngene. Ngene ngene iki mau tau. Mau kose ya jadi iki sampe ngotak iki. Ya. Ping otak iki. Bingung aku tuh. Angel ora kowe. Akhir ya, bare. Itu besok bingung besok ndi aku. Putar enggak. Bisa. Enggak. Bisa. Nah, kamu kan. Telur ah. Wis iki. Ki anu ngisor kan ora. Itu mau. Hah? Lagi tak nganu repot. Kan jarene ra, HP iki kan iku. Aku ndelok TikTok raja naben iki tak ndelok TikTok ngeng ngono ra. Jarene diupdate. Tak update piye carane? Diapusi. Heeh, ben gak carane ngupdate piye, Mas? Carane ngupdate HP ku. Iki kan pucuk, tumpangan dhuwure pucuk.
Besok no tengah, pucuke mau. Dianyam. Media Kilo. Aku gawe Tanganku ora iso. Oh, Mas Edit, Mas. Pol. Ora pol rek. ora pol. Wis engko bagian kenceng ya wis. Matian iki iso. Sik Pak Tok. Gelo di sana. Nah, iya. Latihan yang sini. Apa? Nak panen ngene larang, lagi nunggu. Nak panen kering-keringan ada deh. Urus tengah bagian. Iki wis ngene, Pak. Nah, iki ya saya telung. Kayak urus tengah aku. Saya jadi rasa sendiri. Iso jene ini ora duwarai. Oh, setan. Iki kan angel. Belum berpate bingung kok ngepresi gede kabeh iki. Oh, wis lah. Wes. Dicip iki. Kayak mereka baik. Kan kok kayak kupat luar iso, kupat do beledaan iso, lari di. Bikin repot satu kampus perkara CEO dan Vienna. Kayak latihan itu mau. Ini ngetir. Sing teleponnya sembuh terus sendiri. Nyekelin aja. Gampang. Itu yang pernah terus sore. Jadi kan siangnya kan bener. Tangannya udah. Mungkin mau kan